Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Para bapak-bapak, ibu-ibu, para alim, para sesepuh, bini sepuh ingkang kula mboten saged matur setunggalipun. Sedaya ingkang mugi-mugi tansah pinaringan rahmating Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah siang menika Allah paring izin dumateng kita saged sareng-sareng lenggah wonten ing Masjid Al-Iman menika, masjid ingkang kita tresnani sedaya. Mugi-mugi rawuh kula panjenengan sami wonten mriki estu kapitang amal kesaenan ingkang mangkih dipun tampi dipun paring piwales dening Allah Subhanahu wa taala. Sholawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak saha para ibu, siang menika kula badhe criyos, niki criyos mawon soale nek ngelmu niku kula mboten kathah ngelmu. Nggih, malah kathah jenengan ilmune. Babakan salat. Nggih, salat ingkang saben dinten kita lampahi. Wau siang salat duhur nggih. Teng masjid sami salat mboten niki. Bapak-bapak. Pinten sof wau teng mriki? Alhamdulillah penuh. Penuh Bapak. Oh, Jumat nggih. Jumatan. Bapak-bapak Jumatan nggih. Nah. Ning ngeten. Banyak orang kurang memahami di dalam sholat itu. Ada orang yang sholat, ya, tapi orang gatekke wudune. Nggih. Padahal syarat sah sholat itu sempurnane wudu. Kinten-kinten mau digatosken mboten wudune. Wis pokoke biasa wae. Kaya ngono. Enten tiyang ingkang salat wudune digatekke ning ora gatekake wektune. Nggih mboten. Salat adzan ya mengko dhisik. Kosek lah. Ben rampung sik le adzan. Yo komat kosek lah telat sak rakaat ora apa-apa. Engko distut wae. Enten tiyang ingkang wudune sampun sae, wektale sampun sae, ning ora nggatekake syarat rukune salat. Enten mboten? Lah menika nyuwun sewu. Setunggal jamaah wonten masjid menika benten-benten sanajan salat sareng. Nggih mboten? Masing-masing kita ini berbeda. Karena masing-masing ya syukur ya wudune wis digatekke. Syukur wektune digatekke. Syukur syarat rukune digatekke. Syukur nalika salat njaga napa? Jaga kekhusyukan menika. Nggih. Jaga kekhusyukan. Karena tidak semua kita ini melakukan sholat dengan khusyuk. Estu Pak. Estu wonten tiyang ingkang sholat menika, nggih. Badanipun wonten masjid ning pikirane teng peken. Ning pikirane teng alas.
Pikirane teng pundi-pundi. Lah niku tiyang ingkang salat niku warni-warni. Nggih. Mila nggih. Nah niki kula niku wau Jumatan mau surat Al-Mu'minun. Estunipun kalau kita sholat dengan benar, dengan khusyuk, ternyata itu adalah salah satu di antara pewaris surga. Surga Firdaus. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Orang yang beruntung, orang mukmin itu orang yang beruntung. Salah satu indikatornya adalah dia khusyuk di dalam sholatnya. Orang yang khusyuk dalam sholatnya itu nanti diantaranya akan menjadi pewaris surga. Alladzina yarisunal firdaus hum fiha khalidun. Nggih. Panci awrat khusyuk menika. Nggih. Panci awrat nilaraken sedaya masalah ingkang sawektipun lampahi, nggih. Susah seneng duwe duit apa ora duwe duit gletakake dhisik, njuk salat khusyuk. Ewet to nggih. Kinten-kinten wau gagas napa nalika Jumat. Nek siam wingi kathah niku nggih imame lagi imami kok suwiti mentah. Niku mawon pun dados masalah. Kok suwiti men lagi imami, ngesuk ora traweh meneh wae lah nek imami mbah kuat. Suwe umpami ngeten, umpami kados niku. Lah bagaimana kita akan bisa menikmati salat? Ya, karena memang salat itu harus dinikmati. Tiang-tiang ingkang khusyuk. Aurat mila Allah taala paring pangandikan wa innaha lakabiratun illa 'alal khosin. Dan sesungguhnya yang demikian itu sungguh berat kecuali orang-orang yang khusyuk. Nggih. Nyuwun sewu. Kalau kita berdiri di sini ini tandane khusyuk nggih. Tandane kita sudah menikmati. Jenengan salat lajeng enten lemut ngungung nemplok teng samarane jenengan. Tesih kraos mboten? Tesih kraos. Pun mboten kraos, kaos kaki kula kok. Tasih kraos nggih Bu nggih? Pun menikmati dereng berarti niku. Dereng. Wonten setunggaling sahabat, nggih. Sahabat menika naminipun Urwah bin Zubair. Sahabat menika samparanipun sakit, nggih. Mbok bilih sakitnya mboten dipun ngendikaken wonten riwayat. Ya, kalau zaman sekarang mungkin terjadi pembusukan karena diabetes ngaten nggih, umpami ngaten nggih. Lah kemudian sahabat-sahabat itu menyarankan supaya kakinya niku diamputasi, supaya kakinya dipotong. Wis bosok soalnya jalar. Nah, napa? Sahabat Urwah bin Zubair menika namung gadai setunggal penyuwunan. Ora apa-apa sikilku ditugel bosok soalé. Ning tulung nalika nugel sikilku pas aku salat. Pas aku salat. Tapi mau bandingke kita niku templekan nyamuk setunggal alit krasa. Niki kira-kira krasa mboten sahabat menika? Nek zaman saniki lak kudu dioperasi teng kamar operasi teng rumah sakit dibius nggih mboten. Niki mboten. Urwah bin Zubair niku anggenipun dipun potong samparane nyuwun dilampahi nalika salat. Lak luar biasa.
Kinten-kinten nek niki masyarakat gentan kados niki rumah sakit insya Allah sepi. Nggih. Wonten satunggaling sahabat menika, wonten kisah ingkang sanesipun kenging panah. Pirsa panah nggih, panah niku lak ngajenge ngeten nggih, lancip ngeten. Nggih. Kinten-kinten le nyopot niku ewet mboten. Tapi sahabat menika nggih nyuwun nanggenipun melepas anak panah itu dilakukan ketika sedang sholat. Bandingkan antara dulu para sahabat Rasulullah, para sahabat dengan generasi kita sekarang dengan ini semua. Kinten-kinten timpangnya tebih banget mboten. Pun menikmati dereng si sholat ini. Sholat kita itu sudah bisa kita nikmati atau belum? Bahkan Rasulullah SAW itu suatu hari pernah mengatakan kepada Bilal, wahai Bilal, kumandangkan adzan dan istirahatkan aku dengan sholat. Terus budi Rasulullah nyuwun dumateng Bilal, Bilal kumandangkan adzan, istirahatkan aku dengan sholat. Nyuwun sewu, kita sekarang kalau disuruh menafsirkan hadis ini, istirahatkan. Mas, jenengan adzan kalau tak istirahat. Istirahatnya dewe ini kun njuk gereng. Tapi bagaimana istirahat dari urusan dunia? Istirahat dari segala urusan-urusan yang menyibukkan, yang itu di luar dari urusan kepada Allah. Pun dereng niki. Nek kita belajar sholat ya sudah biasa nggih, tapi ini yang kita ingin ingatkan. Bagaimana sih sholat kita ini sekarang? Apakah sudah, kalau kita katakan sholat itu kita datang ke masjid 100% atau belum pahalanya? Lah kita ini kan mengharapkan pahala nggih mboten? Mau kula matur, soft 1, soft 2, soft 3, soft 4, soft ibu-ibu niku, apakah pahalanya sama-sama? Semua besarnya pahalanya sama? Mboten nggih? Mboten, Pak. Niki Rasulullah ngendika ngeten. Sesungguhnya ada orang yang selesai sholatnya tetapi tidak mendapatkan melainkan hanya 1/10, 1/9, 1/8, 1/7, 1/6, 1/5, 1/4. Ya Allah. Dan ada yang hanya mendapatkan setengahnya. Ya. Lah kita itu sholatnya dapat berapa bagian, Pak? Rakaat pertama bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar. Terus serius banget. Isih napa? Khusuk pertama. Teng imame rada dawa. Pun melayang-layang pikirane. Ini hal-hal seperti ini yang kita harus jaga, sehingga jangan sampai nanti kita keluar ini pahala kita ming 1/5 jebule. Ora sak gluntung ming oleh separone, ming oleh 1/7, nggih, oleh kok ming 1/7 jal. 1/8, 1/9, gitu, 1/10, lanjut oleh apa? Sama-sama ke masjid, sama-sama sholat bareng, enten sing khusuk, enten sing boten khusuk, enten sing tenanan, enten sing ya. Mudah-mudahan itu bukan kita. Kita mudah-mudahan adalah bagian yang mendapatkan sak gluntung wutuh. Ning sakniki pripun carane? Pripun carane men sak gluntung utuh. Nggih, wau sing kula matur wau, sekon dalem niku betul-betul ini. Jangan sampai kita sholat karepe arep nyongtak nomor 1 ning wudune ora gatekke, padahal syarat sampurnaning sholat menika napa?
kesempurnaan wudu. Itu dimulai dari situ. Adzan berkumandang ojo kesuwen. Nek iso ojo sakdur ojo nunggu adzan aginang masjid ningku tambah sae. Saged mboten niki merubah sebuah pola hidup diri kita. Karena napa? Wonten satunggaling kalimat ngeten. Kalau kamu mau merubah hidupmu, nggih, nek jenengan ajeng napa ngowahi gesang panjenengan niku saking pundi angenipun diowahi? Saking salate rumiyin. Ya, mulailah dari kamu memperbaiki salatmu. Bisa dipastikan kalau sholatnya nggak benar, sholatnya tadi masih 1/10, masih 1/8, mboten sak gluntung, ya, termasuk saya ini koreksi. Kita semua ini boleh jadi, nggih, karena besarnya pahala itu sesuai dengan usaha kita. Tenanan mboten di usaha. Wow, mulai saking wudu teko gasik. Jangan teko gasik ming nek maghrib we pas Ramadan tok ngoten lho. Nek Ramadan iku lak disiplin. Kabeh-kabeh nek ngenteni sing adzan yo nek sing adzan tepat waktu, sing adzan iki ning alas. Sing adzan lagi nang kertek urung kondur. Niku repot meleh. Nggih, tapi nek siam nika ajeng buka ora adzan-adzan wis wektune iki wis mulai wae kan niku. Nggih mboten. Lah niki. Jadi kita harus paham bahwa apa yang kita lakukan dengan sholat kita yang benar itu, bahwa itu diantaranya adalah nanti akan menggugurkan dosa-dosa kita. Nggih. Kados dene sabdaning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nggih, wonten setunggaling hadis, tidaklah seorang muslim berwudu lalu dia menyempurnakan wudunya, kemudian berdiri dalam sholatnya, dan dia memahami apa yang dia ucapkan dalam sholatnya, kecuali dia keadaannya seperti di hari ketika dia dilahirkan oleh ibunya. Saya ulangi, ya, kula wangsulin ya. Tidaklah seorang muslim, ya, seorang muslim wudu lajeng wudunipun menika dipun sempurnaaken. Wudu ingkang sempurna dos pundi? Sampun pirsa nggih. Lalu berdiri dengan salam salatnya dan dia memahami apa yang dia ucapkan. Soalnya apa, Pak? Kalau tidak paham dengan yang diucapkan juga bahaya. Nggih. Allahu Akbar. Allah bukan Allah, itu aja udah beda. Allah itu maha besar. Kita menyadari bahwa yang kita sedang lakukan munajat itu dengan Allah kepada Allah. Kita ini kecil, kita ini adalah hamba yang lemah, kita ini hamba yang hina dina. Dan itu adalah satu hal yang kita tahu. Kita sedang menghadap Allah, bermunajat kepada Allah, menghadap ke kiblat, ya, dan seterusnya. Kalau kita sholat tidak tahu doa-doa, tidak tahu apa yang kita baca, itu juga repot. Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib, dan seterusnya. Artosipun menapa? Kita sedang apa itu? Kita sawek menapa niku? Ndonga nyuwun napa niku? Nyuwun supados kita dosa-dosa kita ini diampuni oleh Allah. Dosa-dosanya dijauhkan seperti Allah menjauhkan antara timur dan barat. Kita mohon supaya kita ini disucikan dengan air es, dengan air salju, air embun. Kita mohon kepada Allah supaya kita disucikan seperti kain putih yang bersih tanpa noda.
Tapi kalau kita tidak tahu, ya ndongane ya napa nyuwun sewu? Bablas wae ming kaya ngapalke. Cobi nyuwun sewu. Ini harus kita koreksi soalipun. Jenengan ramung salat banawah. Lho kok banawah? Wih banter banget. Napa niku banawah? Ya sing bener. Subhanallah. Nyong selak kesusu yakin nyong akeh urusan niki sing kadang-kadang kita menika kesupen. Siapa pengatur semua urusan? Allah. Sinten Pak ingkang ngatur sedaya urusan kita sinten? Ning kita sok-sok kesusu mengatakan nyong akeh muat urusan yakin. Nyong kesusu. Wes pokoknya tak cepet ke banawah. Kok banawah? Alhamdulillah. Okay. Ini nggak bener. Okay. Alon-alon subhanallah. Bagaimana Allah ridho dengan cara kita seperti ini? Okay, betul. Dan itu banyak Pak di masyarakat. Dan kita mengharapkan surga. Sementara usaha kita main. Nggih. Apakah surga akan kita raih dengan usaha yang main-main? Usaha sing ora tenanan, lamboten. Nggih mboten. Surga itu harus kita raih dengan usaha yang temenan. Salate ya kudu sing temenan ya Allah niki. Ya. Jadi kalau seorang ngomong tetapi tidak tahu artinya itu sama artinya dengan orang itu mabuk. Tiang mabuk niku tos pundi, Pak? Dremimil ning orang ngerti apa yang dia ucapkan. Itu orang mabuk. Bahayane niku. Allahu Akbar, kita berdoa apa? Artinya apa ya kita harus tahu. Kita i'tidal sami Allahu liman hamidah. Sami Allahu liman hamidah ki artinya si apa? Yuk kita mengatakan Rabbana walakal ham. Yuk jajare ana sing muni Rabbana lakal ham. Itu juga kita harus tahu. Kenapa kok doanya berbeda-beda? Memang Rasulullah juga mengajarkan berbeda-beda. Oh, sing dawa sing apik apa sih? Rabbana walakal ham, hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Loh niku langkung sae. Lah nyong tak iso pengen iso sing luwih apik. Mergane apa? Mergane nek sing iku sing diwaca sing dawa mau malaikat 30 malaikat iku cepet-cepetan untuk sapa sing paling cepet ngitung. Sapa sing paling cepet nyatet amali. Nah ini kan luar biasa. Nanti kita sujud bagaimana? Doanya seperti apa dan kita paham apa yang kita baca. Nggih, Pak nggih. Lajeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugi paring mangandikan wonten setunggal hadis, sesungguhnya seorang hamba apabila dia berdiri untuk sholat maka didatangkan seluruh dosa-dosanya. Lalu dosa-dosanya itu diletakkan pada kepala dan lehernya. Maka setiap kali dia rukuk atau sujud dosa-dosanya berguguran. Oke. Niki. Jadi dikatakan dalam hadis ini dipun ngendikaken Rasulullah nggih nalika kita salat menika nggih niku dosa-dosa kesalahan-kesalahan kita menika dipun kempalaken wonten sirah kita. Nalika kita rukuk, nalika kita sujud, niku dosa-dosa kita itu berguguran. Mila salat niku ora kena cepet-cepet. Nggih, kita rukuke ming jlek ngeten,
Nggih, kira-kira dosanya berguguran apa dereng? Niku kita buat gambaran seperti itu. Sujud yang jare pengen dosanya berguguran. Nah, banyak orang sholat yang tidak memenuhi kriteria-kriteria itu. Makanya banyak orang yang dikatakan sholatnya curang, ya, sholatnya itu curang. Kata Allah Subhanahu Wa Taala di dalam surat Al-Mutaffifin menika, wailul lil mutaffifin, kecelakaan besar bagi orang-orang yang curang. Tiang ingkang curang wonten salat menika boten pikantuk menapa-menapa. Mbok bilih datang masjid sampun nindakaken salat, tapi itu tidak dianggap sebagai salat. Lah kok saged? Nika wonten satunggaling hadis ngeten. Ibu-ibu, bapak-bapak, satunggaling wekdal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika saweg wonten majelis wonten masjid ngaten nggih. Lajeng wonten satunggaling tiang jaler mlebet. Tiang jaler menika lajeng salat. Saksampunipun salat, tiang menika manggihi Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Rasulullah jawab, "Waalaikumsalam." Ning Rasulullah lajeng ngendika ngeten, "Salatmu mbok baleni meneh awit sliramu urung salat." Wau kula matur napa niki? Ada orang laki-laki datang masuk ke masjid lalu apa? Salat. Setelah salat menemui Rasulullah. Rasulullah mengatakan, "Baleni salatmu awit sliramu urung salat." Lajeng tiang jaler mau salat malih. Saksampunipun salat manggihi Rasulullah malih, "Assalamualaikum ya Rasulullah." Rasulullah ngendika malih, "Baleni meneh anggonmu sira anggonmu salat. Awit sira urung salat." Padahal apa salat dereng? Tiang menika salat malih sing ping pinten? Ping 3. Lajeng rampung salat, tiang menika manggihi Rasulullah malih, "Assalamualaikum ya Rasulullah." Nggih. Ning saderenge Rasulullah ngendika malih, "Ya Rasulullah, kula salate ming sagete kados niku." Cobi niku lak salat tiang menika dilalah gesang ada di zaman Rasulullah. Nek ana salah langsung ditegur Rasulullah, langsung diajari kalih Rasulullah, dibenekke kalih Rasulullah. Cobi nyuwun sewu, sakniki umpami jenengan salat terus kepanggih kula, "Assalamualaikum Pak Nur." Waalaikumsalam Pak, jenengan wau dereng salat baleni. Kira-kira jenengan mangkel mboten? Jengkel mboten? Kadang-kadang kan seperti itu, kita ditegur mesti jengkel, ora trimo. Lah mau salat dunake ora salat. Ini Pak, kenyataannya seperti ini. Hanya satu masalah, coba dengarkan Rasulullah ngendika napa. Ya, orang itu mengatakan, "Ya Rasulullah, tolong ajari saya salat." Rasulullah ngendika, "Nek sliramu salat, wiwiti takbir. Bar kuwi maca surat Al-Fatihah. Lebar maca surat Al-Fatihah, maca surat sing gampang, sing sliramu apal, sing gampang. Banjur sakwise kuwi sliramu rukuk kanthi tumakninah." Nggih sewu. Pripun? Rukuk kanthi tumakninah menika Rasulullah anggenipun ngajari sahabat wau. Sakwise rukuk kanthi tumakninah, banjur sliramu iktidal kanthi tumakninah. Malih-malih tumakninah menika. Lajeng Rasulullah ngendika malih, sakwise tumakninah sakwise iktidal kanthi tumakninah, sliramu yo sujuda kanthi tumakninah. Sakwise sujud sliramu
duduk di antara dua sujud dengan tumakninah. Setelah duduk di antara dua sujud dengan tumakninah, lalu kemudian lakukan sujud lagi dengan tumakninah. Niki Rasulullah ngendika ngoten, lakoni kaya ngono sak teruse anggonmu salat. Cobi nyuwun sewu. Bapak-bapak terus pundi niki? Sepakat enggak ini? Ini hadisnya sahih nih. Ayo, sebelum kita ditegur, ini sudah ditegur oleh Rasulullah, solat kita, ayo sekarang kita anggap solat kita sing kemarin niku urung patiya bener ngoten nggih. Kita anggap solat kita menika wingi, solat kita menika wau urung bener banget. Soalnya apa? Bahaya nek kita niku pun nganggep awake dhewe niku salate sing paling bener ke nyong nang kene. Nek liyane wis ora bener. Ngaten niku sing bahaya. Tapi kalau kita mendengar hadis ini, cah nyong tak benekke salate nyong. Napa wau? Takbir dulu. Takbir mawon kadang-kadang salah. Nyuwun sewu takbir itu sepundi sih? Kita itu berdiri takbir niku ngeten napa ngeten astane? Niki kathah nyuwun sewu, takbir astane sami ngeten. Sifat takbir itu telapak tangan menghadap ke kiblat. Ajeng sejajar dengan pundak boleh, sejajar dengan telinga boleh. Niku hadisipun sami wonten. Ning niki madhep kiblat, mboten ngeten, mboten ngeten. Allahu Akbar. Niku nggih salah. Nggih, pripun Pak? Jenengan selama niki pripun? Lah sampun leres nggih? Nggih. Niki madhep kiblat. Estu niki ini bagian yang penting ya. Jadi jangan dikatakan ini enggak penting kok gini. Mboten, niki penting sangat niki. Kalau awal sudah salah nanti nyepelekke sing liyane. Ora apa-apa, ngoten. Lajeng napa? Bacalah Al-Fatihah. Nyuwun sewu, niki kalau kita ngaji itu wis bener urung jane nyong Al-Fatihah. Tajwidnya bener apa urung? Niki jadi masalah. Lalu kata Rasulullah, setelah itu baca surat yang mudah yang kamu apal. Nggih, ora kudu sing dawa-dawa, sing gampang. Syukur sing dawa-dawa iso niku luwih apik. Ning aja nek pas ngimami, nek pas salat dhewe sing dawa banget niku salat malam monggo. Nggih, nek ngimami niku ya sing kira-kira wong jamaahe wong sepuh-sepuh engko ndak ora do kuat. Nggih, misale ngoten, jamaahe ana sing bayi, ana cah cilik-cilik. Nek jamaahe sehat-sehat ora apa-apa, sing rada suwe ya ora apa-apa ngoten. Nggih. Lajeng napa wau? Rukuk dengan tumakninah. Tumakninah niku napa to? Berhenti sejenak. Nggih. Pun berhenti sejenak dereng. Berhenti sejenak niku kaya dene satu tarikan nafas ngoten nggih. Jadi ora kesusu. Allahu Akbar, nggih. Kemudian sami Allahu liman hamidah, ngasih awake jejeg ngoten. Anggenipun rukuk menika dipun sebataken sifat rukuknya itu seperti kalau sebuah gelas yang berisi air minum diletakkan di atas punggung, itu gelas tidak tumpah. Nggih, jenengan rukuk anggere niku gelas jajal digletake teng gegere jenengan mboten wutah niku ya rada bener Pak. Soalnya napa? Niki kepala posisinya di mana juga kita harus bener. Kepala itu rata, mboten dingkluen, mboten napa? Mboten dangak. Nggih, dadi lurus, sing dilihat itu bukan kaki tetapi tetap tempat sujud. Lajeng iktidal. Iktidal nggih dugi napa? Dugi awak menika lurus. Nyuwun sewu.
Salat kita bapak-bapak nyuwun sewu, Rasulullah menika dan para sahabat dulu melakukan salat itu kalau berdiri itu dadanya terbusung. Ngaten Pak, mboten kados kita sak menika niku men ketok koyone soleh mat ngeten. Karo rada bungkuk to. Niku klentu. Karena orang Islam itu supaya terlihat bahwa orang Islam itu orang-orang yang kuat. Ya, sehingga betul-betul lurus nggih lurus tegap. Nggih, tapi pandangan tetap ke tempat sujud. Nggih. Mboten kalih ngeten nggih. Terus ngeten nggih. Ruku, i'tidal, sujud. Sujud juga begitu. Pastikan 7 anggota badan itu nempel, kaki itu mboten geyong-geyong. Napa geyong-geyong? Kakine diangkat, onggong-onggong nggih. Kaya ngonggong-onggong niku ampun. Kakinya napa? Jarinya dipadalke. Ini supaya sempurna sekalian kita. Jangan sampai malah diangkat atau ming nempel ngeten. Nggih. Dipadalke. Nggih. Dadi niki semua doa-doa ini kita baca dengan kita paham artinya, gerakannya betul. Jangan sampai wau sing kula matur, kita salate koyone bener ning ngarep-arep surga niku jenenge munajat terburuk. Munajat terburuk niku ngarep-arep surga ning napa niku? Niku salate sak rangkeane niku ora digatekke, rumangsane wis ndonga nyuwun surga. Nggih, ngaten Pak, niki pinten menit Pak? Walah meh ramong Pak. Lajeng ngaten Pak. Mau salat sing salah niku, nggih. Rasulullah ngendikan ngeten, enten salat tiyang ngeten nggih, mboten tumaninah nggih. Kathah nggih, teriki mugi-mugi mboten enten nggih. Tengen kula kados tesih enten. Nggih niku arep ngelekke engko njuk ora nang masjid, nggih. Ora trima, tersinggung. Enten Pak niku, nggih. Lah niki itu dikatakan Rasulullah begini, seburuk-buruk pencuri adalah orang yang mencuri dalam sholatnya, nggih, yaitu dia tidak menyempurnakan rukuk dan sujudnya dan dia tidak khusyuk, tidak menyempurnakan. Kaya dene ayam mematok makanan ngeten. Enten mboten ayame jenengan sing le maam niku ngeten. Dung dingeten-ngeten mboten nggih. Mesti ngeten nggih. Lah niku seperti itu dikatakan itu adalah seburuk-buruk pencuri. Saelek-eleke maling niku maling teng salat. Napa? Karena tidak menyempurnakan rukuk dan sujud. Mila bapak-bapak katose Masya Allah, kalau kita kemudian tidak membetulkan sholat kita, iman. Bahkan kemudian ini di dalam sebuah hadis Rasulullah pernah mengatakan begini, boleh jadi orang ini sholatnya enggak benar kemudian mati, maka orang yang sholat seperti itu kemudian mati, matinya itu dikatakan tidak di dalam agama Muhammad SAW. Pripun niku? Matinya di luar agama Muhammad. Karena sejak awal Rasulullah sudah mengatakan shollu kama ra'aitumuni usolli, solatlah kamu seperti kamu melihat aku solat. Nggih. Mboten njuk muni usolli, shollu kama ra'aitu muni usolli mboten. Shollu kama ra'aitu muni usolli iku salatlah kamu seperti kamu melihat aku salat. Artosipun salat kita sedaya menika napa? Nderek dos pundi Rasulullah salat. Salat terus, salat niku mboten dangu Bu, Pak. Nggih mboten. Namung ngantos kita nika tilar donya mboten dangu. Bar niku nek pun tilar donya kita pun mboten salat, kita disolati. Nggih ta? Ngaten nggih.
Wektalipun sampun telas katosi. Nyuwun pangapunten. Oh nggih, terus pundi, Pak? Maksudipun langsung mawon. Nggih. Maksudipun pandangan ketempat sujud itu kali-kaline napa tetep tegak ning pandangan itu. Nggih. Mau nalika kita jumeneng nggih. Ngeten nggih. Niku kalih ngeten niki sirahe nggih Pak nggih. Sirahe ningkluk ngeten. Ke tempat sujud. Kalau kita atahiyat niku tasyahud kita ngeten nggih. Pandangan kita kepada jari kita. Kalau yang lain ke tempat sujud. Ngeten nggih. Kecuali ketika tasyahud itu kita melihat jari kita. Ngaten? Sampun ibu-ibu wonten? Iya. Kategori kusuk niku menurut agama niku masalah. Masya Allah. Kusuk niku nggih. Kusuk itu menghadirkan hati. Intinya menghadirkan hati. Jadi bagaimana supaya menghadirkan hati niku? Mila nyuwun sewu. Niki nek dhewe sawek kata urusan sampai dikatakan ngeten wonten kisah bagaimana seorang melihat seorang sahabat itu ketika dengar adzan bagaimana perangai dia untuk mendatangi adzan itu. Ada seorang sahabat yang sedang memegang gelas lajeng mireng adzan niku sing ajeng ngeten pun tekan riki gletakake langsung niki teng masjid. Mboten kok lajeng glegek-glegek riyen kok sik adzan ki tak enteke niki. Mboten, itu adalah bagaimana kita menghadirkan hati mulai dari situ. Ya. Le sat-set terhadap lah niki mangke jenengan saged ngoreksi kita ki Mbak. Adzan esih nang masjid cara tanggane kula niki nggih. Cara kancane kula. Saya melihat kalau saya sedang lemah iman itu kalau ada adzan yang masjid ada adzan di masjid berkumandang saya masih di rumah itu artinya saya imannya lemah. Dia sendiri yang mengatakan begitu. Nggih. Artinya apa? Nek niku kita bandingkan kalau tadi ada sahabat yang sedang pegang gelas mau minum sudah sampai di sini kok adzan langsung niki gledake wis kabeh urusan donya tinggalake apa meneh kok niku esih kudu badi kok ngene niku nek teng Arab niku mila napa toko-toko langsung ditutup adzan tutup ngaten ingkang sampun nate tindak haji lah napa umrah mesti pirsa nggih nek pun adzan niku tutup kabeh ora yo digenteni bu genteni sik mboten jan ditutup niku sedaya pokoknya nang masjid kabeh penuhi seruan. Nah ini harus mulai dari itu. Bagaimana kita menghadirkan hati semuanya pokoknya tinggalkan. Kita sedang akan bermunajat kepada Allah. Ngaten nggih Mas nggih? Cekap nggih? Oh nggih. Imam membaca suratan itu harus makmum mengetahui atau ikut hafal yang dibaca imam atau tidak. Dan yang sekarang saya alami, kalau saya makmum, imamnya membaca suratan yang saya tidak tahu. Saya tidak bisa masuk, tidak tahu. Kinten-kinten sing salah sinten? Dan iki kinten-kinten sing klentu sinten? Lene imam kon manut makmume wae makmume apale mingkul hu karo kul ya gitu yo imame kon manut makmum wae niku sing repot karena imam itu kenapa beliau itu murojaah nggih murojaah dengan itu maka makmum itu juga harus belajar nggih ngapal ke Quran imam ini nyong apal ngaten lho kayak mau maca kae surat Ar-Rahman kayak nyong anu tak nyong yo tak hafal piye carane nek ana salah nyong melu nggih ngaten nggih Pak nggih dados mboten kedah sami kalih makmum ning makmum kudu napa kudu sinau ngaten nggih karena pentingnya imam itu murojaah nggih
Ngaten nggih? Pak Ustaz. Nggih. Sudah mulai. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang kami tanyakan yaitu terkait azan Pak Ustaz. Iya. Jadi misalnya asar itu jam 3 tit ya. Iya. Namun Masjid Al-Iman sini 3 tit contohnya itu ya 3 kurang 5 bagus azan. Nah, tapi nanti pada saat sholat ya sudah waktunya itu gimana ya, yang pertama. Yang kedua jeda dari azan sampai qomat itu sebenarnya berapa menit, berapa jedanya. Jadi mungkin ada yang berbadan masih belum wudu, belum kemas-kemas. Ngaten. Dua pertanyaan. Nggih. Nyuwun sewu. Allah Ta'ala paring pangandikan ngeten. Napa? Inna sholata kanat anal mu'minina kitabam mauquta. Sesungguhnya sholat itu adalah fardu yang ditentukan waktunya atas orang-orang yang beriman. Sholat niku sudah ditentukan waktunya. Awalnya kapan? Saniki nyuwun sewu. Ini saya ngajak muter-muterin. Jenengan buka bersama teng riki. Gitu. Janjane napa maghribe niku 5:30. Terus enten sing adzan jam 5:30 kurang 5 menit. Jenengan ajeng manut pundi janjane? Yo sing bener sing pundi? Ayo. Nate mboten jenengan terus wantun wis gasi wae le adzan yuk buka mengko gampang salate jam 5:30 wong maghribe jam 5:30. Niki kedah kita pirsa. Adzan ya, makanya kalau kita adzan di waktu Senin dan Kamis ya maghrib niku sok kudu ngati-ati sok akeh sing poso sunah. Nggih. Sing tepat waktu. Nggih sedaya niku sedaya wekdal tepat waktu. Maghribe 5:30 yo adzane 5:30. Nggih. Tapi nek siam niku kurang sak detik wae ditunggu to. Yuk napa? Dadani wis maghrib. Ngaten to? Mboten nenten sing wantun adzan melih mengke mriku sing ngandhap nika krungu gentan kono dhuwur wis adzan nyong tak buka padahal kurang 5 menit. Wis maghrib. Jadi adzannya itu ya tepat waktu. Nggih. Mboten kena dijokke. Lajeng pinten menit? Nek teng tanah suci menika kalih doso menit. Nggih. Nek kula teng Mendolo niku 10 menit. Wonten satunggaling jam nika ngagem TV kan nggih. Niku wis ora kena diprotes pokoke. Wis disetting mengriku 10 menit. Nek ana sing salat sunah nggih, kok sing komat ora usah lingak-linguk, wis ana sing salat. Wo teko meneh salat meneh ora sida komat terus ngoten niku. Mboten dados disepakati pinten menit nggih lajeng pun enten jame niku. Nek mangsane komat titit terus muni wis komat mawon, mboten usah sing komat jane niku aturane sing leres niku sing komat niku nderek imam. Imam teko langsung akon komat mboten napa-napa niku sing leres niku. Jadi komat petugas napa? Komat niku manut imam janjane. Tapi kalau sekarang ini kan kesepakatan perkara jam niku. Monggo. 10 menit niku pun dangu. Nggih. Ampun cepet-cepet. Nggih, ampun cepet-cepet soalnya napa? Doa yang mustajab itu diantaranya adalah di antara adzan dan iqamat. Nggih. Niku pun nate tengen kula niku enten ibu-ibu sing protes, enten sing qomat urung wektune. Men niki lek ngeten ibu-ibu ngendika, biar kami ini le berdoa itu sing tenanan. Men rada dawa ngoten niku lho. Nggih. Dadi ampun kesusu. Wau niku sing kebaline teng kusuk niku wae Mas. Nggih. Jadi semua urusan tinggalkan dulu, makanya nek arep tindak masjid kompore yo dipateni sik, lampune dipateni, strikane dicopot kabele dadi tenang. Nggih, tenang teng masjid pun tenang. Le donga yo tenanan, le salat yo tenanan. Ngaten nggih ibu-ibu bapak-bapak, nyuwun pangapunten menawi wonten kalepatan.
Wawan setunggal malih. Terus pundi, Pak? Ini Pak, setelah sholat, setelah membaca Fatihah itu Iya. kan ada dua versi. Iya. Ada yang mengatakan itu harus suratan, dan kalau membaca ayat suci itu hanya beberapa ayat katanya tidak boleh biasa. Dan pernah saya ditegur itu Pak di suatu tempat. Nabi Mami suratan baik sudah ayat masalah. Nah ini bagaimana Pak? Iya. Niki terakhir loh nggih. Mboten napa-napa. Boleh satu surat sak gluntung, setengah surat nggih bareng nggih, ayat kemawon bareng. Mboten kudu ayat niki rakaat pertama mengko disambung ayat niki di rakaat kedua, tidak juga. Nggih. Tapi yang paling baik itu adalah napa? Rakaat pertama lebih panjang daripada rakaat kedua. Niku nggih. Jadi tidak apa-apa nggih. Jadi mboten masalah. Nggih, ngaten. Sampun nggih. Kita cekapi nyuwun pangapunten sepindah malih wonten kalepatan kawula nggih. Bahasane plepotan nggih. Astagfirullahaladzim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.